Dadi ajeng jenengan ajeng ngrencangi. Welo, tak sediani tempat. Wes, luar biasa. Pun KKN dereng, Mbak. Mboten, kula mboten KKN. Oh, mboten ngangge KKN. Mboten, kula konversi, Mas. Oh, alah, konversi to. Oh, sing anu kae, Mbak. Dodol klambi kae, Mbak. Mboten. Oh, mboten. Konversi niku gantos kegiatan napa ngoten. Oh, alah. Oh, nggih. Mbok apa, Mbak? Ladang. Sirku nek KKN ki tak kon anu lho, Mbak. Jenengan nyuwun nang pihak kampus KKN nang dusun Jeruk Legi nang omahku kono. Ngono. Dadi Ajeng jenengan ajeng ngrencangi. Welo, tak sediani tempat. Sak rombongane sampean KKN kowe. Pak, kowe ki aja tumbak cucukan to, Dek, kowe ki. Anggere nang apa sinden agiwanoh munine Pak. Ha iya. Dasiten Apa ra iku itu wae to, Mbak? dewasa. Nah, Mas ngono wae. Nek Mas ki tembunge ngaten nggih, Mbak. Mas menika tembunge saged dijlentrehke, diwerdekke Dimas, saged Kang Mas. Nah, Mas ngoten mawon. Oke. Nggih. Sugeng dalu Mas Dalan. Ah, sugeng dalu, Mbak. Wah, jan koyaile gandes luwes. Ngembes mboten ning. Oh ya tok genahke. Ha nek sing kono kae gandes luwes ngembes. Oh iya. Teges ning atase nembe sepisanan wanuh kalian kanca-kanca nanging wis iso templek ya aja ya. Nah, jangan. Alah. Tenan iki kelilipen tenan iki sumpah. Ho, ayo sesuk neh iki kacamatane dienggo. Engko genti kelilipen kacamata. Ayo bener karo matane amba matane kok ana. Lah jan iki alhamdulillah reng. Dipirsani wong 5. Ya ora ya akeh ya terus sing nonton ki pekne. Ya iki pancen mapane neng kene iki dadi ya nuwun sewu ya biasa padha apa riko arep mlebu. Lah ya ora apa-apa kuwi pancen iki justru dadi tantangan kanggo awake dhewe, Gong. Heeh. Aja ngasih awake dhewe semangat le nyambut gawe iki ming mergo ditonton wong akeh. Ning kala mangsane ya pancen sing nonton kuwi sing awake dhewe ngerti penonton ming sithik. Kandhane iya, kuwi malah dadi pamecut kanggo awake dhewe arep ibarat ora ana sing nonton kuwi kudu serius le nyambut gawe. Heeh, seperti sing mirsani saka njaba. Ya, saka njaba Pak anu kene maksude. Saka njaba wilayah iki panggung iki. Ya, karo mirsani seperti ya sing ning streaming ya akeh. Akeh, aku yakin akeh. Heeh. Aja ngasih mengko awake dhewe ngertine ning lokasi penontonnya ora pati akeh terus le nyambut gawe le mayang sak-sake kok terus dikomplain aja ngasih. Oh lah iya. Ya pancen ngono kowe, pancen saben daerah kuwi beda-beda ya terus ya. Iya, ya. Sowane ngendi iki, Truk? Iki sowane ngendi awake dhewe? Mbuh aku ya ora ngira kok iso tekan kene iki reng. Tak wacane. Aku awake dhewe sak kono Gunung Kidul iki mengiki ditimbali dalam rangka pesta rakyat persembahan dari Istana Presiden Yogyakarta dalam memperingati hari ulang tahun Republik Indonesia yang ke-81. Weh, ngono. Ngaturke kula nuwun sartane awake dhewe ngaturaken panuwun awit sampun kepareng kula sak kanca ning atase ming Petruk Sorpring kok iso tekan Istana Presiden Yogyakarta menika alhamdulillah sangat menika dados berkah tumrap Petruk sak kanca ya reng ya. Amin. Iya. Wah jan iki wigati kanggo awake dhewe, berkah kanggone awake dhewe. Aku ora ngira iso tekan kene. Ha iya. Mongko iki mengkari kurang 5 dina le awake dhewe apa ditelepon kuwi tanggal 17 selo ora Dik Bagong. Alhamdulillah selo. Kuwi mengkari kurang 5 dina anu gak ya hari-hane saiki kuwi. Iya, delale selo alhamdulillah. Kanca-kanca ya siya goeng dadi sawe goeng diri. Heeh.
Ya mengemane ibarate awake dhewe nyambut gawe iki mengko ora tekan Padang reng. Weh. Ah gimana itu? Ayo piye maksimal tekan jam 12 ya wis. Ah matur niki awake dhewe ngene. Piye? Mbok menawa kanggone awake dhewe abot, kanggomu abot terus. Lah ngopo? Iki wis pirang-pirang taun ora dianakke wayangan lho ning Istana Negara ki. Weh, Agi iki meneh. Biyen ya pancen tau wayangan, ning agek saiki dimulai meneh, dicoba meneh iki neter ketrimane nguripe awake dhewe. Iya, heeh, gek do keplokno dhewe. Iya, matur nuwun banget, alhamdulillah. Ki ya piye-piye najan kepiye wae ya diarani suasana duka ning ya intine ngaturke bela sungkawa ki mendelalah Pak Moko wis kepareng ndereke awake dhewe meneh. Iya, jan isih ora nyono ora nglegiwa aku dhewe Gong. Ah ya sapa sing grai tata tru? Iya. Aku nek ngrembug iki ora iso omong aku bisu blangkemen cangkepku ki. Iya. Ya mergo ya piye to wis anane iki gur piye karo piye yo karo yo. Ah iya ora apa-apa lah. Iya ilakane. Iya dongane kanggo almarhum Mbak Yoga. Iya lepas parane jembar kubure diakuwa pangerane. Amin. Tinampa ngersane Gusti mapan ning alam kelanggengan manjing kasuwargan jati ya reng. Amin. Heeh. Panjenengane iki beliau orang baik. Iya, dedikasine ning awake dhewe luar biasa. Urung iso males apa-apa isane ya mung ndongake. Iya, heeh. Iya. Ki nuansa kemerdekaan Gong. Heeh. HUT RI. Iya, HUT RI. Sing kepira? Ke 81. Ngarep merdekke ora? Wah. 8 ki tegese apa, 1 ki tegese apa? 8 ki infinity. Wah, infinity tak terbatas. Oh ya, ora angkane mlungker ngene to, Tru. Ya, kuwi nyambung tidak terbatas. Ya. Tegese siji sing digayuh wong sak negara ki kejaba katentreman ora ana. Tegese sing digayuh kuwi ketentraman dan kerukunan yang tidak terbatas yang dirasakan oleh warga negara Kesatuan Republik Indonesia. Iya. Ki nek ora uteke wong pekok ngene iki angel. Wah, anggepmu lah. Aku ki mau dadakan kok ya mikir. Oh iya, heeh. Matur nuwun ya. Merdeka. Heeh. Tembang-tembang apa 45 diaturke. Heeh, sing nuansa murni. Iya, heeh. Ki sinden komplit gawa kabeh. Iya, Ji loro Patmo 67. Iya, pokoke Mbak Yoga tetep melu awake dhewe ning ati ora iso ilang. Iya, heeh. Ki sapa sing cerak dalang kuwi sapa? Kuwi lho, sapa kowe? Ha. Ayo dikenalke kok. Rumangsaku sing Jaipong mau ki lungguhe ora ning kono lho mau ki. Mangsaku ning kono kok pindah. Ora. Gasang kaya wong delik-delikan. Gasang lah. Rideh. Heeh. Rideh iki basa Gunung Kidul kana tak gawa. Oh iya. Heeh. Wah. Ya kowe saingane karo si dower penyaron kuwi Mas Mojo. Mau kuwi sing gawake tase. Tase sapa? Tase sing iki. Iya. Lah sing ngarani Mas Juang ki ya sapa? Aku muni dower iki Mas Aji ora kok. Oh, kegeden rumangsa. Ya tembang-tembang kemerdekaan diaturke sik Gong. Saka lancaran 45 17 Agustus dan seterusnya diaturke mengko lagi awake dhewe tetembangan gojekan karo para waranggana. Oke. Ya. Ki Tru. Piye? Wah jan bengi iki aku jan awakku bergas tenan. Nah, blang apa?
pengendangnya energik. Iya. Apik ora kowe aja maido lho kowe. Iya, kowe dosen, kowe iki manyang karo sisan mata kuliah saiki kowe. Oh. Pendadaran ngerti ora? Iya. Kowe njaluk bimbingan skripsi, sisan kok. Iya. Ngendangi soran iso tak ketak jelah. Awek tenan apik. Ya. Lancaran 45 lajeng dipun medley dirantam tembang-tembang kemerdekaan. Monggo, Cok. Kanca kompak kabeh. Iya, ya aku njaluk sing anu Pak Pardi aja ngasih kleru artikulasine. Ya, Pak Pardi. Rambate rada ayu. Halapis kontong garis. Rambate rada ayu. Halapis kontong garis. Tumandang barang maju. Tidak berjumpa dengan kau. Sekarang telah menjadi lautan api. Mari ku rambut kembali.
sing keri dhewe marake aku anu apa sembelit. Ayo iki lagu sing lagu wajib sing arang metu kok ya Gong. Do karang saiki iki ya nuwun sewu. Ayo to dijak bareng-bareng kabeh kowe jiwa nasionalisme iki ditumbuhke meneh. Ya piye wae kahanane, piye wae keadaane iki ayo to cinta terhadap tanah air. Oh ya bener. Heeh, awake dhewe piye-piye iki lahir nang bumi Indonesia. Mula aja ngasih nglaleke bumi tageti awake dhewe. Wah, tumben kok adikku dobleh kok meletik banget uteke. Wah. Orang aku bareng nyolong reke sing nyelentem. Wah. Sekarang jan kuwi bejo tenan kok ya Semar to. Heeh. Gumen ya. Aku selalu pengen kenalan karo sing iya. Mau rekane arep nang transit lanang ya. Terus dipethuki Mas Catur, Mbak ngapunten transite sing putri mriko no. Piye to Mas aku? Tak paido. Heeh. Sugeng dalu, Mbak. Mbak, sugeng dalu, Mbak. Sinten sugeng dalu, Mbak? Nggih, sugeng dalu Pak Dalang. Pak meneh. Anggere nang apa sinden agiwanoh munine Pak. Iya. Lasitan Apa ra iku itu wae to, Mbak? dewasa. Mas ngono wae. Nek Mas ki tembunge ngaten nggih, Mbak. Mas menika tembunge saged dijlentrehke, diwertekke Dimas, saged Kang Mas. Mas ngoten mawon. Nggih. Sugeng dalu Mas Dalang. Sugeng dalu, Mbak. Wah, jan piyayile gandes luwes. Ngembes mboten ning. Oh ya tok genahke. Nek sing kono kae gandes luwes ngembes. Oh iya. Tegese ngembes ki kapinterane iki nganti luber tekan kanca-kanca lho, Truk. Oh, duk cengelmu. Iya. Nuwun mapunten nderek tepang Gladiwanoh. Paring asma sinten, Mbak? Nggih, nderek pitepangan kula Andin. Mbak Andin. Nggih. Wah, iki Mbak, jenengan garwane Al Jimbaran. Senes. Oh, Senes ta. Oh, alah. Iya, Mbak Andin ngenteni Ainun. Iya. Wah, jan iki Anselaras ki sindene bintang film kabeh. Iya. Andin, Ainun, lah iya. Mbak Andin. Oh, Yanti ki sing biyen ini apa? Sendok cangkul ngono kae nek Mbak. Mbak Andin, Senes titianipun Iwang Pikulun Bathara Guru to, Mbak? Senes. Alhamdulillah. Nggih, pidalem wonten pundi, Mbak? Nggih, kula saking Purwodadi, Mas. Purwodadi pundi? Purwodadi Toroh Grobogan. Weh, luar biasa, tebih, Mbak panjenengan. Kula kinten nek Purwodadi tepus, nah. Senes. Nah, nggih matur nuwun nyengguyung menika tim menapa tim Karawitan Pasiran menika tim Horeg menika matur sembah nuwun sanget, Mbak. Mugi-mugi panjenengan boten kapok nderekke lan kanca-kanca ugi sami rena ing penggalih awit panjenengan lenggah wonten mriku. Waduh, matur sembah. Nderek belajar nggih, Mas. Wah, sedaya niku belajar. Belajare kalih ingkang ngendang menika. Menika ora sinambi mangke matkul. Ngapunten, Mbak. Status ingkang kedah kula tanjihaken menika supados. Nggih, statusipun tasih mahasiswa. Mahasiswa. Nggih. Lajang berarti nggih, Mbak. Pripun? Lajang, ngapunten. Kula apa anane takon lajang. Nggih, mboten napa-napa nggih? Nggih. Semester pinten, Mbak? Semester 6. Oh, nggih pun meh lulus. Aja nganti semester 20 nggih, Mbak. Engko ndak dadi leluhur kampus sampean, nggih. Nggih ampun. Guys, wah, luar biasa. Pun KKN dereng, Mbak. Mboten, kula mboten KKN. Oh, mboten ngangge KKN. Mboten, kula konversi, Mas. Oh, alah, konversi to. Sing anu kae, Mbak. Dodol klambi kae, Mbak. Mboten. Oh, mboten. Konversi niku gantos
kegiatan nopo ngoten. Oh alah. Oh nggih. Mbok apa, Mbak? Ladang. Sirku nek KKN ki tak kon anu lho, Mbak. Jenengan nyuwun nang pihak kampus KKN nang dusun Jeruk Legi nang omahku kono. Ngono. Dadi Ajeng jenengan ajeng ngrencangi. Welo, tak sediani tempat sak rombongane sampean KKN kowe. Kowe ki aja tumbak cucukan to, Dek, kowe ki. Nek ngene ku. Nek mangan teng ngene kula kudu duga-duga. Iya. Lah tenapa? Non? Lah tenapa? Ah kahanan kaya ngene kaya Mbak. Iya, Mbak. Mbak asmane Mbak Andin. Mbak Andin. Heeh. Komplite Andin sinten to, Mbak? Andina Vernita Aryani. Mbak Andina Vernita Aryani. Wah. Nama yang sangat bagus sekali. Nah. Andini nggih, Mbak? Andina Nggih. Vernita Aryani. Aryani Triat Mojo. Waduh, sinten niku? Niku. Enggak ngastot saya itu. Malah resik terus Mbak nek karo kae Mbak Njana. Lendut kuwi iso membersihkan sel kuman-kuman sing tersembunyi. Matur nuwun Mbak Andina. Nggih. Sampun yang kuyung kula sak kanca wah jan. Hah? Eneng napa lho, Tru? Ya, saka Pakdemo Pondok Gede. Oh ya, Pondok Gede sing dienggo lagu Bang Iwan Fals. Heeh. Pondok Gede. Kae Pak Diratno. Wah, wis WA ngersake tembange apa? Ela-elo sing minangkani Mbak Niken. Wah, apik. Heeh. Kon ngadeg. Oh iya. Sapa Mbak Niken? Oh iya. Nek Mbak Andina urung tok aturi ngadeg. Kok sik wong bar pitepangan kok men ambekan sik, men leren sik. Oh iya. Kok ndak anu carane jedane iki wong bar di ibarate konsumsi wiyaga iki men nganggo leren. Oh iya. Karo men nyiapke materi. Ya. Mbak Niken. Heeh, diaturi ngadeg. Oh iya, sepote apa? Garuda Pancasila aku lapan dokongo patriot proklamasi sedia berkorban untukmu Pancasila dasar negara rakyat adil makmur sentosa Republik bersatu ayo maju ayo maju Selamat malam Mbak Niken. Selamat malam Mas Petro. Wah, jan dandananmu Mbak, dandananmu. Pripun? Mompior Mbak. Nggih. Ndelalah kena lampu kaya kodok disuluh. Remang-remang nggih niki. Ora kok remang-remang pancen konsep teater iki kaya ngene iki. Oh, ngaten. Iki panggungnya megah lho Mbak iki. Luar tenan. biasa nggih. Sindene ketok suci kabeh putih bersih. Oh iya. Tur ndelalah nganggo videotron hara. Ndi? Kae videotron kae. Kae gedhi kae. Iki jenengan disiarke ning kono dadi jenengan di syuting ki jerawate ketok ngoke ning. Endi jerawat ki? Lah ya nggon kono kuwi. Ki jerawat. Lah apa? Kutil. Aja atos-atos ngendi kamu. Iki aksesoris lho mangsa. Oh, aksesoris nek ngono iso ditetel kowe. Iso disilih-silihke. Isih jerawatan ki tandane isih normal. Oh lah nggih. Isih aktif. Iya, isih duwe hormon. Iya. Anu to Mbak, sehat to Mbak? Alhamdulillah. Waras to Mbak? Waras. Nah, mergo tanpa guna nek awake sehat ning pikirane ora waras. Bener to? Leres nggih. Wong ora waras ki titane gampang. Piye? Titane pripun? Omong dhewe disauri dhewe. Oh iya. Wong ora waras kuwi. Kowe kok aku to kuwi malan. Wong ora waras ki omong dhewe, takon dhewe, disauri dhewe, omong-omongan dhewe. Ana to. Dalange berarti. Oh ya, aku waras kok aku. Lah ngomong dhewe sauri dhewe lho. Lah nek dalang ora ngono ki terus piye ya, tak takon. Ya berarti ora waras kan kuwi ciri-cirine wong ora waras. Ora waras kok ya kowe tak bayare kok ganyi kowe ora. Aku dite wong ora waras ya ora apa-apa kok. Lah ya mula kowe.
Lah nek aku ora waras sing nimbali nang kene iki bijaksana nek ngono. Nggih kok nggih. Iya. Nimbali wong ra waras. Bener. Diklumpukke lho. Dadi semene mbane iki ra waras kabeh. Omong sing apik-apik tapuki sisan. Nggih, niki sehat sedaya, waras sedaya. Waras sedaya. Iki pancen dalang ki penggaweane kudu omong-omongan dhewe. Iya, bener. Beda karo wong ra waras berarti kan? Oh lah iya. Heeh. Lah kae wong ora waras ning pinggir dalan kae iki omong-omongan dhewe ning kae udu dalang ora mayang to ra ngono. Oh, tak kira nek wis ana Dadi- ciri-cirine. Oh, ora mesti. Kutene urung turut dalan. Oh, wah, kowe iki kok ora. Nah, bener kuwi nek kuwi bener. Dadi empan papane kuwi ana dhewe-dhewe. Lho lah iya, iya. Nembang, Mbak. Nggih wonten dawuh menika pamundutan saking pundi wau? Pak Diratno. Pak Diratno. Kayak ngefan karo jenengan. Nggih. Terima kasih Pak Diratno. Seneng banget YouTube iki isine jenengan. Aduh. Berarti sok nonton videone kula. Iya, nang galeri tersimpan rapi kok. Nanggon folder privasi. Ya tinggo napa niku? Engko meten-meten tikus. Nek monggo. Tembangipun ela-elo nggih. Ela elo. Iya, mangga. Apa maneh tresno nanging saiki saben dina kowe sibuk ngerayu aku Isin your mind. Mampu tuku sandal karo aku jual mahal. Isin your mind. Oh ho he ho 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 hey.
terima Matur kasih. suwun, sampun nggih. Ya gur ngono kuwi, Mbak. Endingnya Karang- memuaskan. Karang sing Jaipong ki kemetolen nyawang. Napa? Sing Jaipong kuwi lho. Kemetolen ini lho. Kemetolen ki apa ya? Kegut. Nah, dadi Oh, caper. dadi nganti atur-atur suwuk ki lali niku ora apa-apa. Kuwi garap. Jenenge we lendut. Lah iya. Isine lendut. Heeh. Sampun Pak Ratno. Nggih, Pak. Kae kamerane ning kono. Pak Diratno, sampun nggih. Iki kamerane ning kene. Tinggal transfer. Kamerane ning kene. Iya, transfer ora sah wong karo kayak Pak Deku dhewe dadi nek nyuwun lagu apa-apa ki ora usah dadak transfer. Justru Pak Dewi kudune oke. Ya heeh pancen ning le transfer ki ora seketika pas nyuwun lagu ora ning nek bodho ngono kaya jan ngejo diitung iki ninggal katresnan dek tanggal kae iki ela-elo dek tanggal kae iki rengu tanggal kae klumpuke dadi siji mula aku kae terus iso tuku gal palung bajaringan ku ya mergo matur nuwun Mbak Negan. Nah, kowe pengusaha sukses lho, Truk. Lah iya, sukses tenan kowe. Iya. CEO kowe, Mbak Negan. Heeh, CEO kebaya. Larange ra umum kebayake. Iya. Sak isine kok ya. Tegese sak isine kan nek kebaya kan enek kuwi, delok ana manik-manike, ana bros, kamisol, angkin, jarik lan sak panunggalane slendang. Heeh. Lho piye ta? Lho nyawang kok. Lah aku nek kowe do rembukan kaki aku ki nyimak oh kae jenenge iki ya. Oh. Heeh. Yo Mbak Andin yo. Heeh. Aku selak anu lendute selak kecemplungan watu wae. Iya. Lendute selak dadi lemah kok. Heeh. Ya. Mbak Andin, sepote apa, Gong? Apike, Gong? Sepote slendro Mas, slendro. Heeh. Songo. Mbok yo mesem. Mbok yo guyu sesake kae opo. Sugeng dalu Mbak Andin. Sugeng dalu Mas Mbak. Dalan. Wah iya. Wah, Mbak Andin. Ampun grogi disawang lendut, Mbak. Pripun? Ampun grogi disawang lendut. Lendut niku? Sing Jaipong nika. Oh, Mas lendut. Nah, mboten grogi. kayak orang iso ngopo-ngopo karang meng lendut ki nek lendut ki sipate lendut ki meng blidru. Aneng perkara apa-apa meng ridah. Kenalan nggih Mbak kalih kanca-kanca niki Ansor Laras. Ha? Nderek belajar nggih, Pak D. Salim karo sik nyelentrem. Pripun? Salim kalih. Niku asmane Pak Semar Ginastel. Pak Semar. Ginastel. Pak Ginastel. Pak Nderek Ginastel. belajar nggih Pak Ginastel. Ketuane niku. Oh, nggih. Nggih, niku ketuane. Nggih, kepala sukune nggih niku. Mengke ampun didukani nggih Pak nek lapat. Weh, kuwi nek ki gampang muring, Mbak. Napa nggih? Pak Semar kuwi gampang, ning muringe alus banget. Oh, Muringe alus nggih. banget. Muringe ngene iki lho. Hah, ngono kuwi lho muringe. Lembut. Kuwi bare entuk door prize wedhus jan wis. Mula sengguh ra kira-kira lelingguh. Nah, jan. Nembang, Mbak. Nggih. Ben apa apal karo tabuhane kanca-kanca menika kula sukani ingkang sekeca kemawon ninggal katresnan nggih. Oh, nggih. Heeh. Nyuwun tintingan kalih
Mas Indra menika asmanipun Mas Indra menika. Alah. Penggenter le murah senyum Jan. Alah. Kurang ngono Ndra. Mas Indra ya. Oh ya Mbak disapa lewat kamera para penonton yang ada di titik nol karena tidak bisa masuk ke sini mirsani lewat Videotron ya. Selamat malam bapak-bapak yang Bapak, ada Ibu. di mana saja. Oh, ising mirsani ora ming Piyai Yojo, Nggih. Piyai Monco keh banget. Aku mau sore nonton upacara penurunan bendera ning kono kuwi. Piyai Monco Australia, Eropa, Prancis, Rusia, lumpuk tadi Cina, Jepang lumpuk tadi. Alah. Internasional nggih. Heeh. Mula terus aku kelilipen iki mau aku tadi. Mau ana siji sing tak incer malah kelangan lacak ya aku. Alah. Ninggal katresnan nggih Mbak nggih. Nggih. Nah, nyuwun kalih Mas Lendut. Mas Lendut dipun bukani Mas. Ngono Mbak coba. Kula nyuwun dindinganipun mawon kok. Dindingane sinten? Kula nyuwun Mas Indra mawon. Oh Mas Indra. Syukurin lu, nggak dipilih lu. Lah sing bukan iki jaipong ya Mbak, malah kemestik jaipongnya. Piye to? Alah. Enggak, Mbak. Buta cakel metakel ngemot sikil. Aku sing numpak ngerepe sing iring para mantri. Sarengetan kok dadi ngidul mung katon.
Salaman riyen. Panjenengan sukses anggenipun nembangaken ning atase nembe sepisanan wanuh kalian kanca-kanca nanging wis iso templek ya aja ya. Nah, jangan. Alah. Nyedekake. Wah, lho. Lah kok padha. Nganggo topeng karo ora kok nek bedane. Sapa? Aku Mas Lendut kowe. Ah. Cenok kok kowe. Iya. Heeh, Mbak Yanti kon ngadeg, Gong. Wah, heeh, karo Mbak Via. Loro dadek siji to? Heeh. Ora padu, ora anu. Bojone ra muring, ora santai wae. Aku kapan kali liwat kepil ngarep omah kok nek motor Vario putih peleke oren. Sapa? Mbah. Alah jan. Iya. Lho. Ki ana anu, salam Saking sinten? saking Denmul. Ah. Nyimak saking griya. Matur nuwun Denmul. Nah, sehat selalu. Senes Gus Mul, senes. Mbak Via, selamat malam. Iya, selamat malam. Sopo sing tok selamat malami sapa? Mas Dalan. Nah, ngono to sing jangkep. Nah. Alah janis. Sehat to Mbak Via? Sehat. Mau aku liwat ngarep omahmu kok inepan ki nyandi, Duan. Aku bobo no bobok siang. Alah. Wis wayahe mangkat nyambut gawe ya mesa turu ki. Lumayan lho sak ler sedelet. Sales dhewe. Sak menit ya. Iya. Lah, Mbak Yanti mau lho tertib le mangkat. Lah nggih nek kula ki kapan to ta ora tertib. Ya Lah aku ki ya tertib. Lah iya lah ning alah Jan. Aku ki bisa tekan aku ki wis tetek lho ning pom. Apa? Iya. Ngopo? Dodol kacang ning ngono. Tetek ya apa awake. Iya. Nembang, Mbak. Nggih Ini napa? berkah nggon jenengan wong loro lho. Mbak Yanti ki arang-arang mangkat. Ning nek mangkat pancen tertib. Ngepul neng kene jam semene ya tekan kene lah tertib kula ki. Ini ya grupe arang-arang lah. Delalah kok iki pilih mangkat mapan to ning Istana Kepresidenan Ngayogyakarta iki bejo tumrap panjenengan. Bejo nggih. Ngalap berkah ana ing Istana Kepresidenan Yogyakarta, insyaallah sak pungkure saka kene awake dhewe sansaya berkah. Amin ya rabbal alamin. Heeh, alah janis. Tulung Pak Ipung kuwi anu kepiye? Napa to, Pak? Napa sik mboten benak? Ora mboten benak ki apa? Maksudnya ki apa ya nek nggonku nek ora benak ki ora pas ngono. Ora pas, ora pas. Dadi kok tak pasne ngono lho maksudnya. Ridah. Oh. Tembange anu Mbak, sik tak golekane. Iki mau ana request kok yo an. Saka anu kono, dulur sik metro. Thailand. Udu. Oh. Brunei Darussalam mau wis WA aku. Transfer $1 mau bisa. Alhamdulillah ya Allah, akhirnya Iso dijolke to nek $1 ki piro? Iso. Oke to. 18.000. Alhamdulillah ya Allah. Lotong wis mundak kok saiki dolar. Ya, iki tembange sing disuwun podang kuning dan gubuk asmara menika. Heeh. Nggih. Dibawani sik arep saka Sinten podang. sing nyuwun? Saka Brunei Darussalam. Tenan ora? Pak Mr. Tuan Fredinson.
Tuan Fredrickson ki sing biyen nggotong omah nganggo balon akeh. Oh, to? Heeh, nggon film. Balon, film Heeh, up. Film Oh. up. Up yo ora iso basa Inggris. Dalang endi? Lho, kowe mau ora ngerti aku mau perang nganggo basa Inggris mau. Kene mau wis nganggo bahasa Inggris lho. Lah kene kok up yo up. Lah tulisannya up. Nah. Wis ridah piye iki kok. Lulus ora mbiyen ki? Lulus. Wah iki kok. Jem. Arep bawane arep podang kuning apa arep gubuk asmara? Lah manut, lah niki dua langsung. Lah ya engko dimedre. Oh, iya. Nggih. Ngeyel tak tumpake engkel tenan. Aku ki takon ora ngeyel. Iya. Keti. Alah. Ayo Vi. Apa masih tani Mas? Nyingkar-nyingkur apa najan wujude mung peksi. Ya. Nadyan nyingkur ya. Heeh. Nadyan ya peksi. Heeh. Mangga. Ping sutre pamen ra gelut. Wes aku ki tak Aku iki ngalahan lho wong iki. Aku karir apa-apa. Ngalah Sing penting kok kabeh. bagei. Nesu, moh maem. Nah, kayak ora to? Wis do tuwa pikirane sing sareh. Ya sare, aku kan baik hati. Arep aku sik peviase ngono lho nek bareng lak ya Eli. Gembrecek. Yo. Nadyan wujud temong paksi Alah, Mbak Yanti. Sing Helm. suara ketemu ki Once salim riyen nggih. awake kok saya lemu. Lah super kok. Aduh. Cocok. Kowe nek terus diwestani sinden kulkas 4 pintu piye? Hah? Yo ora to, kulkas tanpa pintu. Nah, lho, nek pintu ki iso dibuka ngono Lah iki. iya, kayak kira nek pintune. Dadi ora iso dibuka. Ora iso, disegel. Astagfirullahaladzim. Kesusu no wong. Alhamdulillah. Kepripun mundak ora? Mundak alus apa mundak greget? Suwe ra ketemu ki Jan. Leng. Oh lah. Aku yo kangen lho, wis sesasi lho ora tau ketemu. Lah. Serasa pelukan ning kene. Ora yo gur jarak jauh ngene iki Simbolis. Ora oleh nek tenanan ora oleh. Wes suwe nggon kowe mau rak wis to Mbak Via? Nah, Iya. saiki alus manis tur ati. Pancen Halus manis nang asam Ya, monggo Mbak Yanti. Ya ampun, janalah. aja dielem aku kok ndak meleter. Ah, elek men suaramu ti, wis kono. Lah iya ngono kuwi lho. Iya. Mulak yo gek mletho. Aku nek ora mletho ki ora ciri khas jenenge iki. Awasu. Wasu enggon Saplok aku sekolah terus ki yo ngene iki lho. Alah. Biyen ki sok bolos aku ki. Apa kowe lulus SMP terus manak? Kuwi jenenge ki anu manak produktif lho. Produktif. Apa? Manak ki hewan lho. Lah apa? Jenenge kesuburan. Nai. Nai ke kucing. Melahirkan. Nah, melahirkan. Aja lara ati ya Mbak Yon. Aku atiku tak tinggal ngomah nek wayangan iki. loro ati mosok kowe dilokke mana. Lah aku ki wis randhe ati kok lara ati. Alah. Nesu moh maem. Mohon maaf aku nek ora didulang. Ayo. Dulang aku. Didulang.
dadi maem. Goleki si podang jenar mangga Mbak. Iba bunga ya tiku nyanding bisa ya nyanding bisa saiki ketake wayang TBG ta iki. wayang TBG digowo kok tekan kono. ayo Nek kira-kira tenan ki mbok aja disiarke. Iki di streaming lho iki. Oh tuh iki toke Brontosaurus. Aman. Niki berarti podang kuning riyen, Nggih. Iya, podang kuning dulu. Ya. Lajeng nanti Oh, ke Buk Asmara. ya Allah apike aku ya nek alus ngene iki wong semene ora enek sing alem dhewe. ayo mumpung ning istana kepresidenan Oh, lho. Jakarta ki mbok ya sing rada Iki iso alus mergo ning kene lho. mergo ning kene iki jajal ning kon liyane to Aku nek ra ning kene mesti mleto. Muni alus kok gembredek barbar. Pamiwiti gatining carita ing ratripu niki. Ya. Podang kuning, Mbak, mangga. iso awan ning omah wis ora kasar keluyuran anggolek sing tak sayang mubeng mi beranggaku golek ora rasa iso awan nganti wangi Tayuman. Cakel patakel ngemot sikil Liwat aku kelingan ku kekae
kaya ngelingake Gubuk kae kebak cerita wayah wangi nganti jagat tetek sampean tak senggake kaya-kaya ngelingake mau sire arep kanca kabeh aja tuh. Ra wis sok ndelok streaming aku. Bagus Mbak Yan. Jan. Makasih Jan. Sing jaipong gila-gila wis. Lah iya. Mau isih urung iso move on ngendangi ninggal katresnan mau. Oh iya. Yo nek karo kene Mbak Ewa ora deleng kurina to. Dene grogi. Bener. Karo aku kan wis kulino. Ora Mas? Kok muni wis kulino ki ya apa? Ya jenenge bendina aworan to. Bendina. Oh. Ya ben wayangan ngono lho maksude iki. Mongko wayangan ora bendina kok muni bendina Ya ben amoran. wayangan maksude iki. Mbak Via. Ngata Vi? Ya aja kepiye-kepiye ya, Mbak. Ya aja kepiye-piye ya, Mbak. Nggih mboten. Sing sabar ya, Mbak. Mbak Via. Mbak Via. Aku ki ngenteni jatahku nyanyi lho. Aja kepiye-kepiye ya, Iki Mbak. kan dintenan jatah iki. Ke anniversary. Mau maem. Ra. Ayo selara nyanyi aku. Wah, selaret nyanyi. Kok sik to sing demung men ambekan sik. Oh iya. Saujukan sik. Men udut-udut sik. Pak Ipunge wong sepuh usung-usung kok ya. Oscarosis. Kadal gerun. Yo aja semena-mena tenan. Iya. Piye Mas Klimin? Aja wingi arep dijebloske aman delalae iso nututi kok. Kowe iki wis selamat kok malah arep dijebloske kowe iku. Iya. Dasare iki mau sing ngendang pas podang kuning ya apik rasa kendangane. Keplakane yo. Kenal ora karo panjenengane? Dereng. Suhune Karawitan. Pak dosen Pak Papang. Alhamdulillah. Ngendang iso enek otok-otok. Apa ya mau sing kok iso enek otok-otoke barang. Apik tenan. Ayo, Mbak. Simbir, ya mbir. Heeh. Kowe iki aja njaluk tintingan sing gender nguyuh. Lah iya malah wah jan. Cedetan sajrone ati. Saya marah. Aku kowe dadi kerma. Iki mau donge saka gedhe nyang cilik dhewe. Kok sing peking kok ora tanggap ki. Oh. 50 wae sesuk bayarane kowe. Nek kira-kira le nabuh ora iso awor kancane ning titik 0 kono le nabuh. Ora ning kene. Ning kono kae. Heeh. Ning tengah-tengah kono. Anggep apa ning alun-alun utara kono. Heeh. Sisan kono. Heeh. Jan wis. Matur nuwun. Nggih, matur nuwun. Matur nuwun. Yang sopo? Pak Dalan, Mas Dalan. Mas Bagong. Alah. Oh, Mas Bagong. Mas Gareng, Mas Petro. Mas Petro. Iya, Nduk Yanti. Heeh, Mbak Via. Sejan Mbak Ne Alek karo Mbak Ne Ryuga. Lah, jan wis. Kompak. Mangga-mangga kados kurap gatal jamur saged mantun namung diolesi sepisan ya. Menawi mboten mantun uang kembali 2 kali lipat. Kok apa lho kowe, Truk? Aku sok ngrungokke, aku sok melu wae. Angger ning pasar kembang ana ki sok ana sing tawa ngono kuwi kan. Ayah. Jan wis.